kanca ayo kanca padha dolanan rame-rame kaya ngelingake kanca kabeh aja turu yo asale saka telon iku tandane apa ala kedua asale saka telon mata-mata atine rada delon aja kadung janji yo kae lo asale saka telon iku tandane apa ala kedua asale saka telon yen ora kepethuk atine rada delon aja yo matur sembah nuwun ya man leren ora ketang sedhela ngaturke ujub sartane apa kang dadi wigatine ya nduk ya bengi iki awake dhewe kepareng tinimbalan sowan ana ngersaning para warga masyarakat ana ing dusun Gading. Oh iya. Kapanewon Pelayan Kabupaten Gunung Kidul. Matur nuwun Mak ya. Ning atase Gunung Kidul kuwi dalang apik akeh nrimo nimbali awake dhewe. Ya ora apa-apa. Mbok menawa pancen sing didhawuhi sartane sing dikersake dening para warga masyarakat awake dhewe bengi iki ingkang supayane gegladi wanoh anggulang tepang ya nduk ya ana ngersane para warga masyarakat dukun Gading padukuhan Gading 1 2 3 lan 4 awake dhewe ngaturake kula nuwun ya nderek gladi wanoh gulang tepang ya wonten ngersanipun para warga masyarakat ing dusun Gading setunggal dumugi sekawan matur sembah nuwun. Heeh, Mak ya. Bengi iki acarane apa, Mak? Bengi iki acarane tak wacake. Iya.
Ya kuwi dalam rangka bersih dusun Gading 1, 2, 3 lan 4 nduk. Oh iya. Ning bengi iki ndelalah apa terlaksana ning tahun kedua dadi iki mapane ning Padukuhan Gading 2. Oh iya Mak ya. Ya ning kene iki wah luar biasa. Bale padukuhane Bawira gedhe nduk. Iya. Aku ya duwe cita-cita sok iso gawe pendopo kaya ngene iki. Iya Mak ya. Matur nuwun. Dalam rangka bersih dusun Gading 1 dumugi sekawan ngiras pantes ugi benjang badhe memperingati hari jadi Kalurahan Gading sing ping pira? Ingkang kaping 113 tahun. Luar biasa. Ateke Kelurahan Gading tahun pira, Mak? Ya kuwi ing tanggal 2 Juni 1912. Ya. Lah sesuk kuwi ngancik yuswa ingkang kaping 113 tahun ana ing tanggal 2 Juni 2025. Oh, Mak ya. Ngaturke panuwun ya, Nduk, ana ngersaning para warga masyarakat sartane utamane para panitia ingkang rikala semana wis kepareng nimbali awake dhewe rawuh langsung ning nggubuke awake dhewe. Iya, ana ing Kadipaten Ansor Laras ngono. Oh, iya. Ngaturke panuwun dumateng panjenenganipun sesepuh Haji Sepuh ingkang dados pengembanipun para warga masyarakat Gading. Ya, panjenengane Pak Lurah Gading, panjenengane Pak Rugianto. Oh iya Mak ya. Ugi panjenenganipun Bapak Mugiono ingkang minangka penasehat. Iya. Ketua 1 Pak Sukarjo, Ketua 2 Pak Paingan, Sekretaris 1 Pak Sugianto, Sekretaris 2 Pak Jepri Yanuardi, Bendahara 1 Pak Sumboto, Bendahara 2 Pak Sarjiono, miwaset seksi-seksi sedaya RT saking Padukuhan Gading 1, 2, 3, dalah 4 ingkang dipun bantu dening ibu-ibu PKK wonten ing sedaya dusun. Matur nuwun. Ki ngaturke matur nuwun ngersane para Pak Dukuh. Iya. Para pamengku wilayah Gading 1 winane Pak Iwan Nur Cahyadi, matur nuwun. Nggih. Winane Pak Dukung Gading 2, winane Pak Andoyo. Iya. Winane Pak Dukung Gading 3, winane Pak Sutiono lan winane Pak Dukung Gading 4, winane Pak Supriyadi. Iya, Mak ya. Para ana liya kejaba ingkang isa tak aturake kejaba mung matur nuwun sartane melu mangayu bagya. Awit para warga masyarakat iso padha memperingati apa sing dadi adeg-adege dusune para warga masyarakat. Iya. Mula lendonga awake dhewe ora usah perlu sing neka-neka sebabe ya merga Gusti Allah ki Maha mengetahui. Iya. Gusti ki Maha mangerteni, Maha ngerti, Maha pirsa apa sing dadi kebutuhane para warga masyarakat ing dusun Gading 1 tekan 4. Iya. Mula bengi iki dongane mung muga-muga awake dhewe bareng-bareng nyuwun ngersaning Gusti. Iya. Nyuwun bareng-bareng duh Gusti Allah Paduka ingkang Maha ngerti kebutuhanipun para warga masyarakat ing dusun Gading 1 dumugi sekawan wonten ing jangka wektu panjang, wonten ing jangka wektu cendhek. Dinten punika punapa dinten ngenjang. Pramila do Gusti cekapono kabutuhanipun para warga masyarakat ing Gading 1 dumugi sekawan ingkang miterat pangertosan Paduka Gusti Allah kang Maha ngerti ya Al Alim. Ya Mak ya. Mula kang saka kuwi ndonga kuwi pancen bener ya sak iso-iso ndonga kuwi sing lahir batin, lahir tekaning batin diniati tenanan kanggo kemajuan lan kemakmurane dusune. Ya. Ning gandeng Gusti kuwi Maha mengetahui, Tuhan kuwi Maha ngerti karo apa sing dijangka. Mula awake dhewe dongane muga-muga warga masyarakat Gading 1 tekan 4 kecandhek apa kang diuyak, sembada kang sinetya rahayu kang kaestu basuki kang kaesti Allahumma amin. Iya. Iya Mak ya. Kebutuhaning para warga masyarakat ki ya klebu among tani tetandurane Jukut Sewu tuh ngrembaka. Iya. Wis pokoke mencakupi semua apa sing dikarepke lan apa sing dadi kebutuhan gegayuhane para warga masyarakat. Iya.
ngaturke panuwun lan sugeng lenggah dumateng para tamu undangan priyapun Bapak Panewo Kapanewon Pelayan menyane Bapak Kapolsek Sektor Pelayan menyane Bapak Dan Ramil Pelayan miwah penyapun Bapak Komandan Detasmen TNI AU Gading Gunung Kidul. Iya Pak Komandan Landasan Udara Mak ya ugi penyapun Ibu Supriyani Astuti ingkang minangka anggota DPRD Kabupaten Gunung Kidul. Penyapun Bapak Lurah Saka saha Pamong Kalurahan Gading matur sembah nuwun. Heeh. Ki awake dhewe ngaturke panuwun, Nduk. Iki ora kena keliwat. Iya. Maturke matur nuwun ana ngersane piyane Pak Kepala Dukung Gading 1 tekan 4. Penjane Pak RT, Pak RW miwah tokoh masyarakat Gading 1 tekan 4. Uga penjane Bapak Sunarto Cipta Wiyana saha keluarga. Oh iya. Ingkang rikala semenawa serawuning gubuki awake dhewe ya Mak ya. Ngaturke salam-salam uga kanggo sedaya warga masyarakat Gading 1 tekan 4 uga kanggo kadang muda-mudi Karang Taruna. Uga kanggo keluarga besar Mansatu Gunung Kidul aku ngaturke salam hangat ya Nduk. Iya. Kanggo paguyuban Pandhagiyu uga pamirsa live streaming YouTube channel Ki Yusuf Ansor ingkang subscriber 150.000. Wah. Urung oleh penghargaan apa-apa saka YouTube. Ya wis semen kok ya. Iya. Matur nuwun, awake dhewe bengi iki ora dhewe. Iya. Ora mung karo sinden, ora mung karo kanca-kanca para ndara-ndara wiyaga iki. Iya. Ingkang saestu pinunjuling apak-apak brojoling ngakarep. Oh iya. Yaga-yaga sing wis tumus bab kawruh karawitan, kawruh kejawen lan sak panunggalane, yaga-yaga sing wis kondhang terkenal donya lan akhirat. Weh iya. Heeh. Iya Mak ya. Ning awake dhewe bengi iki dikancani karo Pakmu Kakung. Iya. Pak Tuwa, Mbahmu Kakung menyane Mbah Waloyo. Iya, Mbah Waloyo. Mbah Waloyo Cermo Sudibyo. Wah iya. Mula diaturi munggah panggung ya Mak ya. Heeh. Disepoti. Ayo tak aturi munggah panggung menyane Mbah Waloyo tanpa ngicali raos pakurmatan. Iya. Sepote apa Mak? Ayo goyang Semarang wae ya. Lintang-lintang nomah andang bel klingkong. Apalang monggo Mbah maring dawuh. Nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Kawilujengan kasarasan ben karahayun mugi tansah rumentah dumateng kita sami. Amin. Nggih. Kula nuwun bojange. Nggih. Kula nuwun wong kula entong mriki ya ditimbali dadi kula ya minangka dayoh. Iya. Bedane kula karo jenengan iki nek kula niki ming dayoh, nek panjenengan wonten mriki menika tamu. Tamu karo dayoh bedane napa? Lho nek tamu kuwi luwih sopan, ning nek dayoh kuwi biasa ngono lho, Mas. Dadi gandeng panjenengan menika dalu punika dados guest star.
nek tamu ki teko arep melu urun ki tamu. Nggih. Nek dayah kaya kula niku kon madang yo ngoten niku. Nggih, matur nuwun nderek Mangayu Bagya ngawontenaken bersih dusun, kawan dusun 1 2 3 4. Nggih. Kalian menika Ambal Warsa Kalurahan Gading ingkang kaping 113. 113. Lah nggih 113. Beda, Mas. Macane 113. Lah nggih. Pun aja Iya. diwaca sak yuta monggo ning tulisane 1-1-3. Nggih. Nggih, kula dhewe mawon iki. Pripun? Kula dhewe ning Jakarta karo Mas Sulis bojo kula kecer ning Sedayu niku. Lah mboten apa-apa kok ya. Ning Mas Sulis cilaka lho wingi. Lah pripun? Ning Jakarta karepe ya arep jajan. Nggih. Tuku kopi bubuk ki mbayare 250. Wah, Nggih. lah monggo sangune. Lah nek kopine ki ming 5.000. Nggih. Bubuke sing larang nggih Mas. Iki sore-sore aja ngejak elek sik lho. Kok elek to? Bubuke iki lho, maksud konotasimu iki lho, Mbak. Lho kok konotasi. Lah ya karang ning turu ning hotel ya larang Oh, sapane piye. Lho kuwi rak wis ditanggung karo panitia kono to. Lah kene tak tetep bayar panitiane nggih. Nggih, Iya. tenan niku. Tuku wedang ya during-uring karo wong Jakarta. Dados pundi? Rekane ya arep bahasa Indonesia. Nggih. Bu, anu Mbak, beli tehnya. Manis enggak? Le ngomong enggak usah manis, yang penting setia. Niki lah kurang ajar banget. Ayo ya dumeh ning Jakarta ya men dipuas-puaske ya Mbah ya. Nah, nggih, wah janji lho tenan. Satu sing ning Jakarta iki Mas Sulis Nggih. karo Mas Juweng, Mas Juwang, Juweng. Mas Juwang. Mas Juwang, akeh banget ning Jakarta. Wah, teng petingklok, teng petingklok. Mbah, Nen, iki warga masyarakat Gading iki luar biasa lho. lha napa? Iso nekake bintang tamu monggo bintang tamu saka Jakarta. Lah nggih. Nek itu saka Cilacap bareng aku wingi lah lewat kono to aku. Nggih. Iya. Nggih, wah penontonnya akeh. Nggih. Urung sing lewat streaming. Nggih. Salam-salam lewat streaming. Terima kasih yang dari Jakarta, Semarang, Solo juga Surabaya nggih. Mas Heru, Mas Edi, Mas Yanto, Mas Toto, Mas Didi, kalian Mas Agus, nggih. Kuwi sedulure jenengan sing merantau ning kono. Iki tak sampluk sak mono carane sing nyampluk jenenge siji-siji nggih, Mbak. Wah. Mbak Tuti, Mbak Yayu, Mbak Wiwi, Mbak Eni, Mbak Iva, Mbak Sahara, nggih terima kasih. Nggih. Mbok kenal mbok ora sing penting disebut mbok menawa Ya, nyapa. sing penting disebut salam-salam iki saudara Nggih. semua ngoten lho. Matur Nggih. Mbak nuwun. Nggih, Mbak Jangi, pokoke Nggih. nderek Mangayu Bagya pisan malih. Niki balene wah jos tenan iki. Lah nggih, Mbah. Monggo bale pedukuhan lho kaya ngene jos apik. Lah beda karo utheken jenengan kae to. Nggen kula niku ya ngene iki ning sagake ngarep ni ukir ning anggere esuk malih. Kok malih piye? Lah pangan rayap ta ukir. Wah. Anggere esuk malih. Tur ngeten nek niki tak cagake ukuran 20 nggen kula Nggih. 40. Wah. Lah luwih gedhe to, Mbah? Lho, cagak papat iki dadi siji iki 40 ngoten lho. Berarti sijine 10 ngono. Dadi mesti mboten ten nggih kula niku kayune mboten ngeten iki. Nggih. Potongane potongan Spanyol. Loh, Spanyol iki kayune separo nyolong ngoten lho. nyolonge kok digul-gulke ora berkah. Nyolong ire maratuwa ora apa-apa. Oh ya ora apa-apa. Nek nyolong nggone wong liya iki dosa. Iki nek dhewe ngene ya ora apa aku. Ayo iki kanca-kanca sindene iki. Wah, iki wah warnane ungu ya ta. Iya. Iki sing jenenge ana sing wungu terong, ana sing wungu bligo, ana sing wulu gambas. Ya. Ya iki nek sing wungu terong ya kaya ngene iki. Nggih. Wulu Lho, bligo. kok sik, Mbah? Kok sampean iso ngarani nek ana sing wulu terong Wungu. Wungu, heeh. Wungu terong, wungu. Iki rak warnane padha kabeh to, Mbah? Nggih. Sing wungu terong ki apane? Lah nek kaya ngene iki ya wungu gambas. Heeh. Kan cilik. Nggih. Oh, ukurane ngono ta, Mbah? Nah, nggih nek Nggih, nggih. kae ya wungu ceme. Heeh. Nek iki rada wungu apa ya ceme gedhe. Iki rada wungu terong. Heeh. Iki ana sing wungu bligo siji. Ya pokoke wungu kabeh lah. Lah, nggih. Mawon nggih. Nek iki nek sing apa? Cerake iki lho, cerake nomor kene saka kene nomor 3. Gitu. Kuwi wungu dompet. Kok dompet? Ayo nek ya sesuai to iki mau gambas cilik ayo to. Aku iki dompet. Ayo Mbah, donga kanggo warga masyarakat Gading siji tekan papat, Mbah. Iki sampeyan yo ngajak elek iki.
Niki sing ndonga kula napa niki? Jenengan no. Wah. Jenengan mriku ki piyai nuwun sewu sepuh. Sepuh ki tuwa. Tuwa ki tegese metu-metu wis nggawa. Ha, mong jenengan dongake ya. Muga-muga tandurane dukun sewu tuh krembaka panene melimpah. Warga masyarakat apa sing dijangka iso kasembadan. Monggo, Mas. Bapak Ibu, kados ngaten menika wau. Nggih, matur nuwun. Loh, Lho, lah soalé ya wis kaya ngono kuwi sing arep tak aturke kok kok jebul. ayo jenengan ngono lho maksudnya. Lah nek aku rak tinemu nom ki urung mati anu, dongane urung mati ampuh. Wah, lah wong aku ki ndongake awakku dhewe dengap-dengap. Nggih, matur nuwun pokokipun kula derek ndedonga mugi-mugi pokoke ana paribasan pasar paing tuku asbes. Weh, cakep. Muga-muga warga Gading ya sing bakul, ya sing pegawe, ya sing buruh, ya sing apa wae kabeh sukses. Amin. Amin. Wah, Ngono wae wis donga iki ngono kuwi. Cekak aos ora kalah karo kathok. Loh, apa? Cekak. Iya, Wah. Nggih. Aku suwe ra ketemu karo Mbah Waloyo ki ya rasa kangen, Nduk. Iya. Ya kangen ya gek ngrangkul apa kepiye ngono kok. Jane omahku karo omahe kono ki mung cedhak. Iya. Ning aku nek arep mampir iki sok kepiye ngono dikira njejaluk. Alah, wong mampir ngono aku pisan ya ora pindho. Lho pisan ki mergo aku meksake kok, Mbak. Wis tak wanek-wanekke mentalku mergo nek aku arep ketemu jenengan iki ya wis kaya dene ketemu tukang tagih utang kok ya. Dalang kondang mongko isih enom mampir nggono aku. Tak kira ki ora kersa apa-apa, bolumprit ki ya entek sak toples. Ayo karang bali sekolah ngerti dhewe. Iya. Nang sekolahan iki ra dingoni kok ya. Lah pikirku aku terus mampir kene jenengan wong kene jenengan ki angkringan. Tak kira nek terus digratisi sego kucing mau apa enenge ya ming bolumprit ya tak gaglak. Iya. Aku ya mbales dolan ning gone Mas Yusuf. Wah, disuguh payak picak. Kok picak piye, Mbah? Ya nek ora ana kacange ora ana delene ki ora payak picak. Ayo ngarang nggon aku pas kae jenengan dolan lagi panen pari kok ya. Sibuk. Kaya panen pari engko peyeke tak nehi gabang kok sampean ya saya le muring-muring. Iya. Sibuk mbokne bapakne sibuk wis setengah jam tak enteni surang-sureng. Tak kira ditokke terane ming asah-asah. Etungane ya disuguh wedang, gelasé gedhe banget ning gulane cilik. Ayo. Tak udake ming bolah munggah kitir-kitir. Ayo. Bonang apa benang teh celup kuwi to. Monggo waduh jantenan rekane ya nyuguh mangan. Wah, jan-jan segone wis wak cetrengke. Lah wis sedhit. Ayo menyesuaikan wonge, wong jenengan ya ming dhewe. Nah, lah nek ya ora umum ngono kae. Ngono kuwi ora rampung lek Madang mbokne kuwi anu selak ajeng disai. Ya ora umum wae kok ya. Ana wong lara ya ora tilik. Sapa? Lah kula niku rak bar lara sampean sak kanca ki ora do tilik, sing tilik go ripung. Iki lho. Sing kelentrem iki. Wah nek iki sosiale gedhe tenan. Pripun? Karo kanca, wah jos tenan. Iki sindan-sindan ki ya tilik kabeh iki. Iki Mbak Tarni, aku lara ki nang bleseke 100. Nggih. Wae sing ngendang kae 100. Terus iki Mbak Nika iki 100. Barang ipung teko iki niki Pak De, gitu Mbas jaran. Duitku ki 500 barang kae bareng rogo iki kuwi 300 lho duitku. Ayo mbok menawa dhek ya butuh kok ya. Tilik kok ngruwek aku. Ngono iki gandeng aku tipes kan aku digawake pisang. Nggih. Aku ra doyan ki ipung niki pisange mboten didar, Mbak. Ora le wong aku nek kula beto gawanen aku. Wis ngruwek nggawa gedang selirang nulis. Nek sing rada kurang ajar sing bonang iki lho. Pripun? Ki tilik wong lara kok nggo jeruk seprapat kecuter. Wong tipes gawane jeruk kecut. Jeruk ngawur wae mbok ya wong iki lho. Nggih. Sindan-sindan ki do ngerti karo wong tuwa. Nggih. Sindan-sindan ki hormat karo wong tuwa. Tilik ki ya apa anane lah kok tilik kok nang sing nggawa jeruk, ana sing malah nang sing jajal klambiku sing ngendang iki. Kadang ketok lara kuwi nek iki aku sedeng iki. Terus sing kuwi sing gender kuwi. Nek iki aku sandale iki pas ukurane aku. Darane aku wis arep modar kok kepiye. Ayo ngenteni warisan ngono mau. Oh, kabeh kok
coba nih anggap lah karang apik-apik karang kreditan nih kabeh iki. Nggih. Nggih, ngoten mawon. Iya, Mbah. Ayo sepurane aku ora ngerti nek jenengan gerah. Wong jenengan leloro ya ora disiarke ning grup WA. Grup WA wis. Lambemu masjid. Kuwi ya rada sengak lho kuwi. Pripun? Tak kok tilik ya ora gelem lewangsunan aku dikandani karo sing nyaran kae lho. Nggih. Ngomong kae. Mas nangge. Mas kok anu Yusuf ora tilik ki ngopo? Dek aku keserempet sepeda kae. Jare esuk nek keserempet truk sampe. Wah ajar aku kae. Ayo kae sing tumbak cucukan kok ya. Dasare Mau ndongake apa? malah kene diarani. Anggepe aku ki yo wong kancane alangan ngono seneng ya. Anggepe kok nggih. Nggih, Nggih. gandeng kula dhewe ya kudu golek kanca kok iki. Nggih. Iki Sinden di kon ngadeg, Mbah. sing ndi? Anak-anake jenengan kuwi. Apa di lotre apa sing ndi? Ya di ki sing tengah ki. Ayo, Mbak Yanti, Mbak. Oh, Mbak Yanti. Kene nduk cah ayo kene munggah. Ngancani Ya. simbah kene nduk. Kene. Awas wedange aja dilangkai ngene. Disepoti, Mak. Ya. Kene. Yen liwat aku kelingan. Aku kae biyen tau tak goleren ning cakak kebak tulisan. Jaga kata tulisan. Kasih sayang. Atur nuwun. Ki mau lagu. Apa Mbah? Gubuk asmara ning kata-katane kleru. Tapi ya. Lah kok kleru? Yen liwat aku kalingan aku ora ngono kuwi. Lah sik bener? Yen liwat golek utangan biasa. Ayo sing bener ki aku kelingan ora kok golek utangan. Sekarang aku main salah kok. Nya wacanen. Nggih. Soalnya aku mbiyen ki sekolah mung diajari nulis ora diajari maca. Ayo. Coba. Wis tau nyoba. Jajal. Wis tau jajal gegeden. Wis diganti ukarane ya Sidaya. Tlonjonge rono. Wilujeng dalu Mbah Waluya. Oh iya, Nduk. Nyuwun julat joli nggih. Oh, nggih. Kene cukup semene wae terangane ya kuwi. Tesih dawa. Oh, tak apa rong supet. Nggih ngene. Sik. Sik. Tak urus ki, Mbah. Isih tesih dawa kok apa rung supit. Nih, nek wong arep supet ki rambutnya dipotong ben ra gondrong. Tuh. Ora. Ah sing supit bocah ya ora. Supet niku sik dipotong rambutnya to. Lah iya. Nek tak teruske aja ngomongke supet kok. Lah jenengan kok sing Supet saiki karo mbiyen ki beda. bedane. Saiki nyuci wae nganggo mesin. Nggih. Adam nganggo mesin. Mesin. Apa-apa nganggo mesin. Supet ki nganggo mesin saiki. Mesin apa? Mesin supet. Bentuke kaya tremos gedhe. Heeh. Bolongane sepirang-pirang. Miturut gede cilike sing arep disupeti. Iya. Nganggo dokter, nganggo alat canggih. Nggih. Nek sunatan massal kok. Terus ayo sekarang supet kita mulai. Ojo moro, terus srek. Apane? Ya dadak dijelaske barang wis kabeh. Pun cekleke ceklek metu wis joko. Weh. Ning Bareng berarti ini masalah. Tanggaku dek percobaan mesin ki kleru. Reboke slep nang ceklek ru metu ki entek. Terus anu nangis to bocah ki, "Wah, nggon aku entek." Dokter ngomong, "Le, kuwi sik enom, sok trukul neh." Mobil. Kaya tandurane cukul neh. Nggih, kuwi lujeng dalu ya ngono kuwi tansah pinaringan kali sing sampe kala katur wonten ngarsanipun warga Gading. Nggih. Terus sembah nuwun. Menika kalian saged nganturi Mas Yusuf kali Mbah Waluya malih binjang. Matur Amin. sembah nuwun saking kula atas nama atau tertanda Pak Sumbodo. Oh, Pak Sumbodo. Nggih. Sumbodo kanthi cehna tresna sik tak hitunge ya lho. Oke tenan, Mbah. Wah, oke karo tenan kuwi oke iki. Oh alah lah kok pecah-pecah ngene. Luntur niku. Iki umbuk apa dhewe? Ayo bersyukur to, Mbah. Wah, bersyukur oke nek 2000-an 1000. Diurut ki saka sik cilik. Ayo engko kena nggo pipis. 2000-an kuwi. Wah, aku pipis wis tau entek 50.000 kok. Lah, Kok pripun? nemen, Mbah? Lah dit kuwi ketan to. Nggih. Pipis lu bayar 2000 ora nang susuke iki, nang pipis malih mawon. Wah, aku yo
Ping 50. Iya. Matur sembah nuwun Pak Sumbodo. Waduh tiba. Cukup ya dicekeli duwite iki. Nah. Matur nuwun ingkang sampun peparing pokoke kloso teles sing kuwasa sing males. Amin. Kloso bedah sing kuwasa maha murah. Amin. Klosone diluntuh wong sing gendurian wis rampung. Yo ayo. Nggih. Dek odadek sapa sing njupuk kejepit gedhek nang kene wae. Monggo caping gunung julat-juli mangke dipun sendikani sinten sing mundhut timbangane mengko bola-bali caping gunung monggo. Nggih, sik Mbah. Ki nawala sing mlebu ning kene ya akeh banget. Nggih jenengan waca. Wah, sing kira ora anang-anang disuwek ora. Kuwi wis tak waca dadi tak suwek ngono lho. Nggih. Iya. Nyuwun lagu langgam ali-ali saking grup keamanan. Wah iya. Nggih. Terus iki sugeng dalu saking Mbah Sumar Perbutan Ngelipar nyuwun tembangipun Selendang Biru, Pelok. Oh nggih, sing nyanyi Mbak Niken. Wah iya. Saking Rika Yurika Soeharto nyuwun lagunipun Jogja Istimewa kalian ojo dibanding-bandingke. Oh iya. Terus niki sugeng dalu Mas Yusuf sugeng mirsani. Mugi Mas Yusuf pinaringan kesehatan ugi kelancaran sedayanipun. Amin. Kula nyuwun gendhingipun lali janjine. Weh, lali janjine ki tembang. Ha iki ngersake digendhing, Nduk. Oh iya. Dadi engko mbok menawa ketok dundung tak kedung. Kuning tong tong dundung tak. Iya. Ugi nyuwun dipun bawani, nggih. Nah, kula tenggo ngantos tancep kayon saking Pak Suroso Sawangan Magelang. Ya. Terus saking Pak Mustar saking angkringan Kang Mus Pleret Bantul nyuwun lagunipun Puding Kunang, Udang Kuning. Mugi Mas Yusuf pinaringan sehat lancar mangkiripun kaya kewajiban dalu niki matur nuwun. Saking Bu Sri Rejeki Temanggung selamat malam, semoga dipun kasih kelancaran, si kesehatan panjang umur, nyuwun langgam rengu. Oh iya. Serane apa-apane. Transfer. Ditilik sik to nggon amplop iku ndak ya. Iki kudu amplop kok. Sik mau lho, sik Lah ya wis iki sing piyayi maringi langsung. Ora diduduhke. Jenengan wis tau ngerti dit 50 urung? Urung. Ora usah ndak kaget, Mas. Oh ya wis. Wis. Ndak njaluk kok ora. Oh. Saking Baturetnya nyimak salam budaya lestari budayaku. Nyuwun gendhingipun Gunggung Asmara. Pun saking Baturetna Wonogiri matur nuwun. Ya, caping gunung di pinangkani, Mbah. Cekat kancane ceket, dulure gelis kancane cepet. Ya. Kakangne Ganjang, monggo. Ganjang. Iya. Dibawani, Mbah. Jenengan sing bawani. Iya. Ki nek mau ngendikane Pak Duko, nek Mbah Waloya kersa mbawani caping gunung sak jula-juline kon nambahi 50. Nah. Ayo. Lah iki kon ngadeki ngono apa nek kon bawani? Ngancani le bawa. Iya to ya, pemandu. Iya. Apa pemandu ki? Pemandu bawa kuwi. Nana. Sing cetha. Saben ya Mbah. Dintandani kok. Saben bengi Wah, nyawang jengleng. Agona. Nek aku sing bawa, Nggih. iki sing mumbul. Oh, ngono ya baleni. Kula sik mumbul kok. Ora apa-apa mumbul wis. Ah nek kuwi sing mumbul ya wis ora ana apa-apane. Iya. Sing jero sing bahaya. Ora apa-apa, ayo to. Mumbul. Engko sik aku sing tanggulang mumbul ya. Ya. Nek kuwi Dhuwur ora? Dhuwur kok nek kepengin ora lara tak tampani lho cekwate. Alah. Nah kuwi nek apa mumbul ya ora bluk ora piye ning malah nglempet teng blekitut kae. Apane? Ayo Mbak Ko, baleni Ko. Ko, ayo Mbah. Baleni saka Konang. Aku. Ayo Mbak. Mbak Yanti. Wis. Kok ra muni? Lah sampean make menika.
Sinden nggon aku kan nggo ngene iki muni lho. Kepripun unine? Bluk ngono lho kok ora blas. Oh, lah nika betobel. Sinden kok ngobal ki arep nyindeni sepak bola apa? Lah wong karo latihan voli kok. Wis kowe sing bawa aku sing mumpul. Yen. Ya. Yen mamajang Mongkaro jangan Ayo lihat dolanan wong tuwa. Kayak ngumbulo, Mbah. Sip. Apik jenengan mumbule. Bar dicek kok. Gembang lebat. Sapitan. Pacitan. sing bener. Sampeyan ki di Isa-isane tekan kono. rungokke tenan kok ndledek ora. Ayo Pacitan. Jan aku mbiyen dek cilik ora ning kok ngono kae. Lah pripun? Ajeng numpak sakniki. Numpak ngono kae aku mbiyen guru mbak banyu agar medhun kok gak kepoyo lah. Lah ajeng numpak nika. Apa cita? Ngladeni kanca-kancaku rombong aku ki sampean kudu iso sing teliti, Mbah. Ngono ya iso blakon tak penak wae sing ngobat tabib ki ambek ora. Nah, ayo ming semono kok terus ngono. Iya. Apa? Panas udan ya. Wis sing panas. Jenengan sing udan. Engko gak aku sing udan. Ora, Udan ora, tok. ora. Udan tok. Ora kuwi tembunge ora kuwi. Kula sik panas, jenengan. Udan. Kula sik manasi nggih. Ya, engko gak aku sing ngeyup. Dipancing rawani. Iya. Panas. Udan. Panas udan, udan panas. Aling-aling capenggon. Nah, wis dadi identitas, Mbah. Piye? Jenengan nek sowan ning endi-endi wae mesti kondange Mbah Waluya mengke jula-juli. Iya. Nah iki mau gandeng ya jula-julin disuwun pinangkanono. Iya. Sak iso-iso. Nggih. Hai. Sak cedak-cedake pasar pitik. Isik cedak pasar sapi. Sagalak-galake bojo sing dhisik. Terangane galak bojo sing keri. Ngono kuwi lak mengku yonane. Ya. Gawe suling sekopreng ori awarga gandeng sugih rejeki. Allahumma amin.
resa ingkang rawuh dalu menika monggo dulur sareng-sareng dedonga mugi tansah pinaringan kalih sampe kala alinangkung para ibu-ibu ingkang sampun rawuh monggo niki dalu-dalu tak suwun mesem karo bunyu rawuhipun paring donga lan paring pangestu nek niki lak Pak Sambada piyayine gandreng kaya Raden Gatotkaca sopan santun karo sapa-sapa nyatane Pak Sambada piyayine lomo nuwun sewu Bapak Lurah lengarake rakyat loro jantar arah karo masyarakat gede cilik mesti ramah-tamah contone lurah gading desane Gemah Nipah nuwun sewu Bapak Dukung pancene esuk ra klutukan gawe lawuh wong wis dikunjung ana kene wong ewu ning jam 5 sore Pak Dukung mumet ning golek dudu ana meneh kene lah sing dadi guru le nyambut gawe Senin biyen numpuk nganti Setu ngendikane becik ora kena saru-saru guru kena digugu uga ditiru kurang mbah kurang napa niku 50 ya jula-juline ping 50 oh ya abuh brasku ambok kok ya sing abuh kok sirah mbok liyane ora wis nggih ngene wae nuwun sewu Bapak polisi le nyambut gawe ora kenal lawan bengi karo masyarakat yakin mesti mengayomi ngoyak penjahat karo kabeh wong sing padha judi nggih saya abot ngono sing dadi tentara badan harus sehat kuat manggul senjata rela pisah anak dengan keluarga itu semua demi membela nusa dan bangsa bagus iya Allahumma iya tenan iki abad meneh ngono sing dadi sinden ora usah wedi arep komeng budal ijen karo kanca ora perlu padha iren supaya ora nimbulke ati sentimen oh iya kae ibu ngagem jilbab warna coklat sing ngagem jilbab aku yakin rajin salat piyayene meneng ora seneng berkhianat tak dongake urip tentrem mergo kebak nikmat ya sik Mbak iki lenggah penjane Pak Komandan Lanut ya Pak Komandan Landasan Udara waduh angel nek iki ayo kudu wo 50 iya lha 50 tok tae apa kuwi toe ndas sirah yo nuwun sewu Bapak Komandan Lanut anak buahe dikongkon ngopo wae mesti manut nang endi-endi komandan mesti nunut nggih kabeh mau mergo iso kepilut kabeh Pak Komandan didadak kowe mau didadak ayo didadak ora ngledes sekarang ketane apik kok padahal iya ya iya apa neng jaluk 50 ukuran sing akeh atau tegese iki panjaluke aja mung dicukupke 50 nek iso swidak iya abad meneh ngono lah dagelane kudu penak runtut dirungokke nganti kesel iki dalan jagunge mongko iki wis entek bayarane ayo kanca-kanca ya wis dilunasi kok ya karo panitia ki wah karepku ya mboten sapa sesuk-esuk mawon aku kula iki nyemelangi nek kanca-kanca wis nampa bayaran iki terus ngene iki engko terus ana sing bali minggat mulih iya nun sewu lek iki nun sewu mbok cange pripun iki piyayu iki kena dicandra iki gamelan iki nek keparang dicandra ya iso ulah monggo ya coba iki contone saka ngarep iki ngono jenenge gender dipasang punggung dijejer-jejer sing nabuh meneng ora seneng pamer tambuit cendhek ning pucuke jeber
Niki. Kuwi konotasine nah ngono ditutup. Gender kita buwe men cendhek ning pucuke jeber. Oh lah nggih. Apa meneh keteng sukang slentrem nek ditabuh unine mung kalem. Sing tabuh menang ora seneng gunem. Tabuhe mung rada dawa mongko pucuke sak gegem. Nggih. Tudoke. Nah niki non sewu. Ora kuwi yo iki wae. Aku segegeme ra ono. Tapi gondrek kencur. Iya. Kayak sing nabuh drum kayak drum. Wah, yo aja angel-angel. Ora gagas yo. Abad meneh ngono sing tukang drum. Le nabuh jam 3 kadang-kadang sampai jam 6. Weh. Nggo ngiringi gendeng utawa senam. Itu semua sama teman-teman. Wah, angel ku ya iso wae 50 ya cagek endi kok ndak selak ora dulungke. Ha kosek kok ya urung rampung kok ya. Urung lunas, Mbah. Pak Andaya iki Pak Dukuh ning mau rak jenengan muni Dukuh ngono rak wis mau. Iki asmane Pak Andaya. Endi to Pak Andaya iki? Nuwun sewu ngasanipun Pak Andaya. Piyayine gagah gedhe dhuwur kaya Werkudara. Piyayine ora pelit nanging lomo nek ora percaya jelungkas ngenahi waluya. Ora percaya weh pokok. Tenan kowe. Iya. Kuwi jenenge Dukuh Lomo ngono wis tenan pokoke. Nek gamelan iso dicandra. Heeh. Nek saka bagian kene iki kelir iki iso dicandra ora ya? Iki ngono jenenge kelir. Heeh. Le masang tengah ora kena ana minggir. Nggih. Le masang ora ngawur lak kudu mikir. Nggih. Sebab sing ngisor dhuwur ora kena walik jungkir. Wah. Ya. Kaya ngono iku kok gene Apik. apa? Apik. Iki sing munine ngene iki. Iki jenenge keprak. Kuwi mono jenenge keprak nek arep mangkat kudu wis cemepak. Le nyepake nek ora simbok mesti bapak. Heeh. Nek ora kae yo anak-anak. Wah, ya ngono kok angel. Terus apa nek ya? Alah wis ora. 50 lho, Mbah. Lah 50 yo nganti wong Agi entuk selawe lho, Mbah. lho ngene lho, wong ngene lho, nyandang nganggo barang yo kudu sing apik. Sebab iki nun sewu iki kena dicandra wit ngisor tekan dhuwur. Nggih. Ngerti to kuwi sing jenenge werdine busana Jawa. Heeh. Nah, Arep saka apa? Arep saka ngisor pon dhuwur. saka ngisor. Iki ngono jenenge sikil. Sikil. Le mlaku ora kena jundil-jundil. Arep midak watu utawa krikil. Nek kesandung nganti tiba iso dadi petil. Apa nih sikile petir? Iki ngono basane suku. Biasane mek digawe mlaku-mlaku. Paring penak nganggo sandal po sepatu ra kuwatir ngidak bling utawa kesandung watu. Munggah meneh. Munggah. Weteng iki. Weteng. Wae lah Iki nek boyo. Lah kok langsung ning weteng ki lho. engko nek kleru ya bahaya. Oh iya. Ngene wae. Lah Dik, langsung ning weteng. Lah dengkol loro. Ora iki dilompati sing kira-kira anu wis dilompati. Jare saka ngisor. Lah iya, weteng iki kramane padaran biasane dienggo pada panganan nek war kenting jelgrak ora karuan nek do ngelih telo mentah mesti doyan. Wah iya. Tangan iki di tanganmu. Ih. Ndak kreu ora roti kukus. Tangan iki kramane Pecer. asta cacahe loro dawane padha. Nek sing tengen nggo ngemplok sego gene king kiwa nggo ngopo-ngopo kena. Wah. Sik kae mau kecer ki apa? Ya wis. Kecer Kecer. ki apa kae? Kecer ki instrumen. Dodo iki isine jantung. Dodo. Ha iya. Geger iki. Walah nek ngarep yo kasus buri lah. Ya lek ngomong geger aja dodo. Barane yo remasuk. Oh. Dodo iki isine jantung kaling-kalingan kulit isih dipageri balung. Ayo dijaga supaya napase landung. Nek nganti lara akeh sing bingung. Lambe kuwi kramane lesan, biasane mek digawe omong-omongan. Ning aja seneng tinggo rerasan, nek nganti krungu dadi gegeran. Sing apik. Irung iki. Iki apa kuwi? Wis iki wae lah. Irung iki kramane grana bolongane loro sing akeh ambane padha. Ning irung kadang iso nimbulke perkara nek tinggo bojo utawa. Tinggo ngapa, Mbak?
Tegese ngerokke nggih apa? Lho ngapa? Jamu limpat seprapat tamat. Mosok ya ora dong to. Sing wis gedhe tuwa ngono ki ya dong. Iya. Mosok kon praktekke nang ngono. Nah mula wong urip ki sing ati-ati. Nyandang nganggo ki ya sing ati-ati aja nyandang nganggo sak geleme dhewe. Nggih. Nggih, mula sing do ati-ati aja kaya bojoku. Lah pripun? Sing mangkelke bojoku dhewe tau nang pawon nganggo celana sakmene. Nunggu geni-genine mati wae barang celanane bedah genine muruh dhewe barang. Kok iso, Mbah? Bisa lah latihan kok ya. Latihan. Najan ora usah dikendangke. Najan. Ya. Ya, Mbak. Ayo. Nadyan wadon sarta lanang Inna mane banyu. Wes ngono kuwi mau. Oh tak kira melu pipil kuwi. Minumane banyu. 50 nek iso 50. Iya. Kowe wis sing 50. Lah ya Mbak Yanti, kok Mbak Yanti. minumane banyu. Ya ngono kuwi ta. Bening ngono. Nah, iki sing Lah iki sing rada ringi-ringi iki sing Sik angel jenengan mawon. Ora, 50 nyemplung genamu, nyemplung dompetmu. Piye mau? Wis ta kowe mau? Bening. Bening. Iso lho kuwi. Bening. Suaramu men persis kae to. Kowe gowo ketok iyok-iyok saka mburi. Ya coba ya, Mbak. Ayo. Bening. Wis, berhasil. Heeh. 50. Ayo nembang sik. Nembang sih. Heeh. Langgame caping gunung, dangdute gubuk asmara. Oh iya. Lho kok bareng le muni oh iya. Kompak kok. Dek Jan, ayo. Dek jaman Delah ketuntak jata. Nang. Ayo, sekara bisa. Ya. Globeng ketak tuntak. Ling. Globeng ketak tuntak. Ling. Globeng ketak tuntak. Kula nuwun. Hey,
sato aha aha alatan lontora saya marati aku kowe dadi karamu sponsor-sponsor yang sampun paring nika Bapak Sunarto Cipta Wiono terus Mbah Nuwun. Aku kating balan nggih. 50 Mbak Yanti. Nggih. Aku titip nggo Mbah Waloyo ki 50. Oh nggih. Ning iki tek angel, Mbah? Angel didudut. Walau rasa ditutut Mbah. Oh, gampang. Oh gampang. Telekono sik Nduk, dimarke mbok menawa ngendrok. sing 50 sing gone jenengan gawanen. Nggih, matur nuwun. Niki enten anu Mbok Canggih. Pripun, Mbah? Sing Pak Prapto ki sapa sing ulang tahun hari ini ada hadiahnya. Pinten sak yuta pinten Pak Prapto? Pinten? Enten sak yuta 100. Juragane peyek. Juragan peyek. Iya. Pak Mitra peyek wonten ing Wonosari. Nggih. Pokoke sapa sing ulang tahun hari ini ngetrungke KTP cocok bayar 100 apa 50? 100.000 yang cocok KTP-nya dengan ulang tahunnya hari ini. Pokoknya monggo. Mangke hubungan kali Pak Prapto niki mriki niki piyayine Juragan peyek wonten ing Wonosari Gunung Kidul Ngayogyakarta Adiningrat Indonesia. Ngopo? Ya kur nyiarke ngono ki mbok menawa sing cocok. Nggih. Ya, iki minangkani pamundutan meneh. Nggih, napa niku? Bener mau Mbak Yanti supaya ning ngadeg. Oh iya. Wis bar slendro ben pelok gendi slingi pelok. Oh iya Mak ya. Jeruk garut atute. Ngajian tilas ora anteni rondone. Ayo Mbak iki kan. Jeruk garut. Oh. Iya. Jeruk kebarut. Lah iya. Nggih. Matur, Mbak. Matur ngersane Bapak Ibu. Nggih, mesti kata-kata pertama kuwi. Boten. Ngaturaken sugeng dalu konjuk sedaya Bapak Ibu warga masyarakat Gading pinten? 1 2 3 4. 1 2 3 4 nggih wilujeng mirsani ringgit wacucal Inji. Shanti dalang Ki Yusuf Ansor kalian dagelanipun Mbah Waloyo. Kalian Waranggono. Kalian sinden-sindenipun ingkang cantik-cantik. Cantik ya Pak nggih. Santuy. Ketoke ora. Ora apa-apa sing penting bapak ibune ngalem ayu tok wis monggo. Iya. Napa? Ayo ning sugih utang jare. Ah, jenengan iki lho kok. Ya ora apa-apa. Ge utang ora apa-apa jenenge dipercaya karo wong. Nah, ngono. Utang niku tinggal menyambung silaturahmi, Mbak. Nggih. Ora ding ya kutane butuh. Monggo. Nggih. Wonten selendang biru, Mbak. Nggih, minangkani pambutan selendang biru monggo. Nggih. Kalih menapa menika naminipun menika menapa? Yo jahe istimewa. Iya. Kali ngeten mbok cangik mungkin nek wetune nek mboten napa-napa. Niki wonten pesanan saking jenengipun Pak Sumbodo. Nggih. Menawi taksih wonten medalipun menawi mboten dados menapa. Napa, Mbak? Kok ndak krungu piyayi akeh. Oh, nggih. Napa Mbak kok bisik-bisik? Rahasia kok ya nduk. Lah ya rahasia. Rahasia tok omongne dadi ora rahasia. Ya minangkani pambutan Nggih, selendang. saking Pak Selendang biru. Biru. Pak sinten ingkang ngersake? Pak Sumar Oh, Pak Somar. perebutan
katongan nglipar. Iya, karo Jogja Istimewa di dadekno siji ae gak apa-apa. Oh iya. Timbangane teng Crenil. Iya. Monggo kanca-kanca, selendang biru. Yo. Ansalares. Kowe mati rasa endang ngomong apa ternyata tresnamu yen kowe njaluk lebih mending aku sing aneh yen wis mati rasa endang ngomong ngombe kembang tahu rasane ayo ngombe. Ayo Mbak. sing penting rokowe rasane kaya ngombe susu ratu sama cucu Tresnaku rokowe ra bakal tak maju lagi karo tak perjuangke takkan jalur melengkung kowe siji aku bangga karo kowe nampa apa anane tresnaku ra bakal mete kowe aja sumelang tresnaku ra bakal ilang ibarat kaya kudaku Jogja kowe jan istimewa. kowe siji-sijine aku bangga karo kowe gelem nampa apa anane Tresnaku ra bakal mete kowe aja sumelang tresnaku ra bakal ilang ibarat kaya kudaku Jogja kowe jan istimewa ibarat kaya kudaku Jogja kowe jan istimewa. Matur suwun. Matur nuwun Mbak Niken. Sampun pun sedikani Jogja Istimewa plus menika wae sendang biru. Nggih, selendang biru plus Jogja Istimewa ngono kok yo. Iya. Diselingi slendro. Ya. Oh, nggih. Karang bar apa jenenge? Belok. Ya Mbak Anggi, ngaturke sing alus-alus Mbak. Oh iya. Bagi. Ini nduk kayu, wah utuhku betina ketemu niki. Disepoti ya, sapa. Iya.
Bertanda tunggu tak. Nggih. Sugeng dalu, Mbah. Wah, Kok kaya ngono? aku ketemu kowe kaya kancil weruh timun. Wah, Kok saged? Kancil weruh timun. Piye to, Mbah? Iya kan kancil kancok nyolong timun. Oh, Nggih. Ngeten mawon. Saiki minangkani pamundutane apa? langgam ali-ali. Oh, ale-ale minangkani pamundutan. Dibawani. Waduh, Heeh. Jawa. titi wancinipun tirta dumawas saking Angkasa katampi dening Bantala. Ya wae. Ya udan. Sami para kawula ingkang badhe pados pangeyupan. Nggih. Iki le udan ki ora mergo kala mangsane sok anek sing ngarani wingi wayangan ning daerah kono kae udan gara-gara asepe dalange elek. Ngamangka nuwun sewu. Pancen saiki iki lagi ibarate ana udan salah mangsa. Iya. Niki sing diarani rendeng gandok. Nah, ketiga basah. Ah, nggih. Iya. Ya, Mbak. Langgam. Iki ana untunge ning ya ana rugine. Nggih. Untunge sing adol trepal potong-potongan iki payu kabeh. Lah nggih. Lali bawani itu rasa Iya. mikir udan pokoke awake dhewe makarya. Monggo. Sing penting kesenian tetap berjalan kok ya. Iya. Nyuwun tintingane mah ngono sik. Wah. Iki kok karo sing kakung kudu sing hormat. Iya. Kudune kan pun peka to. Peka-peka ya ngetokke le wong omah-omah ki le rukun ngono lho. Iya to, Mbah? Iya. Tintinganipun, Mas. Mas. Nana nana senang kula Jenang kula pripun, Mbah? Wonten sing ulang tahun dilalain. Alhamdulillah. Sinten, Mbah? KTP Anak kecil ya. Terima kasih Pak Prato. Nggih. ayo nuduhke akte. Nuduhke KPT. Heeh. Nuduhke akte wong isih cilik rung ndek KTP matur nuwun. Ya muga-muga bener disimpen sing apik ada dicukili mbokne nggo jagung. Nggih. Iya. Glali. Glali aja lali Ali ali. Nah. Ono, Mbak? kok kriting-kriting ngono. Kowe kudu ngemut gerji. Kok sik, kok kriting-kriting piye to? Tak urus. Kok muni kriting-kriting piye apa? Maksudnya lebar kelok-kelok niku lho. Gregel. Sing kok, iya. Gregel-gregel ora kriting-kriting. Suara kok kriting iki suara apa? Padake rewi. Monggo. Ora sisan perkitik-perkitik ngono, mah. Iya. Iya, Mbak. Niki suleh kula Pancen nek Mbak Anggi iki piyayi alus. Iya. Dadi nek arep di kriting-kriting iki kaya ora wangun ya, Mbah ya. Iya. Wah, kok ndak kepleset. bareng nganggi sing bawa iki lagi kupu kowe moro gitu. Mertandake yen Mbak Anggi menika tesih gadis dereng nate kambon wong lanang. Iya. Urung mambu wong lanang. Mula sampean ndongakno, Mbak, ndongakno warga masyarakat ki dongane ampuh. Nggih. Mergo sampean mriku tesih suci, tesih resik, dereng nate kambon wong lanang. Wong lanang kek kudu ambon-ambonan iki. Ning Cara tembunge ngono lho, Mbak. Oh. Iya. nggih nderek ndedonga riyen nggih. Inji. Kagem sedaya warga masyarakat Gading. Setunggal kali tiga Tunggal sekawan. kalih 3 sekawan. Nggih. Sekawan tok niku. Ya gangsal tekan 9 didongake men sesuk nanggap. Mugi-mugi sedaya warga tansah pinaringan sehat, Amin. panjang yuswa, rezekinipun lancar, anggenipun tetanen, panene sae melimpah murakabi. Amin. Kasembadan. Kasembadan.
Dongane Piyai Suci ki ampuh, Mak. Ampuh. Kandhani. Ketikane ora ana ngature ora ana sing kleru blas. Nah nggih. Bocah kok titise kaya ngono. Loh, Gampang sing nyelempitke to, Mbah. Ora ngono. Mbah. Sik, kok gampang le nyelempit ke piye? Lah tipis lho garik Kowe sebul. iki ya sudah rungon terangane. Titis. Titis. Oh, titis. Tipis. Nek le tipis. Mbah, kuwi ora titis. Ning dienggo ajar titis-titisan. Lah, Cangkemmu. tak kira tipis ngono. Wajar titis padake samsak. Iya. Aja wis urung kowe? Dereng. Ya, kuwi. Urung mengen. Urung kok wis aja to. Lah piye? Ayo, Mbak. Aja dianggep sepele. Oh, terangane aja dianggap sepele. Pripun? Tak kira aja dianggap sepeda ngono sepele. Sepeda kaya wong randi udut. Tansah nggon Deli. yen dadi lara Sedih. Rinten. Ya ora apa-apa. Carane umpama sing lenang wis mapan sing wedoke ayo dalu. Mbak. Sedih rinten dalu. Ngono terus sendale tok sing dipoto. Ha iya. Ndak konangan to. Iya. Konangan sing kono. Ora lho, ora. Wah, kowe iki ngrusak pager ayu ternyata. Ora ming guyon. Lah wong kono muni ndak konangan ngono to. Ayo aku ya ming bangane ramong kok ya, Mbah. Iya, ndak delok. Aja to. Lagi kok do bahagia men to. Bahagia. Dhewe ya bahagia ya, Mas. Lah iya. Jam piro iki? Makasih ya, Mas. Oh, nyimak. Kamu nyimak ya? Loh, ayo iso maca kok ya Mbah yo. Karena nek isih anyar lagi pendekatan ya halus nganggo. Iya. Dadi bojone suwe nang Wih. Kepripun, Mbak? sayang, Reneo tak kepruk lho padha wae. Kok Aku dikeprok? kuwi piyai sepuh ki nggo tulodo. Iya. Bacotnya nggih. Nyeluke ora ae ora sayangno ning bubub. Ah iya. Bubub. Nyeluke bubub. Ah iya. Bubub ki bubub asmara ngono. Iya. Meletro. Saya kendel. Ora apa-apa, Mbak, ora apa-apa. Saya terbuka. Iki kok malah gayeng banget kaya nang bayat iki sik. Ayo. Ketoken kewala. Nganti besok apa bakal bali
yen bali bejo langgam ali-ali mengke dipablaske rengu Mbak. oh ya nyingkat wektu ya Mbah Yo, monggo. ngagem ali aliku pamriye aja lali marang aku nadyan kula boten elu esuke ngono lalabatku lamun nembene sapa emane ngomong tansah damel juwa iki ambane kancana besuke tansah manggiya raharja yen nganti ilang mripate jarene nemai ruteta yen nganti tinggo wong seje besuke wis mangsa nggih semangga Mek pilihanku mripat biru amriye mreh sulistya ingkang warani yen takon isi hatiku besuke sarana
Dasare kenongane ya titis. Sapa? Rejo Tambir kan. Oh iya. Mas Damar Tralala. Mas Damar Tralala. Kiai Rejo Tambir. Iya. Kok Rejo Tambir tuh? Ya kayak Rejo Tambir. Ya Mbak, naik ke Mbak. Terima kasih kagem katur panjenengan bangke kang sampun minangkani pamundutan ya, Mas. Nggih, sampun pun sendikani sedaya pamundutan mboten Nggih. nggih. Monggo pas udane ya terang debat Nggih. udah mulai pares Bali benan nggih. Ugi urung kabeh sing disendikani Oh pamundutan. ngaten to. Nggih. Aku ya Mbak Yoga Ya, diaturi Oh Mbak jumeneng. Yoga, jumeneng Nduk sing Ayu. klambine ungu gede terong. Oh iya. Ungu terong ora nganggo gedhe ngono kok. Ya, Kakang Mbak Yo aja lali weling yen kowe lumaku ora perlu kesusu pamrih supaya supir Mantar balik cungkir Ekor pendek dramasa dolae asake sing nyawang anak dine pasone aja do sembrono eling apa bae nyawa ayo kemana lalu lintas katurane ujine kuat kembali mulai kamu sarado oh nek no Kendhange meneng kono sing tangan. ya ora apa-apa. Ya iki jenenge tubinantu. Nah, yoga ki nek wis dilunasi kak ya. Iya. Wah, nggih. Niki pun maju Mbak Yoga. Nggih, Mbak. Sugeng dalu, Mbak. Ayo gendalu, Nduk. Ya lagune apa iki? Tesih wonten apa, Mas? Pokoke banget to yo. Napa? Podang kuning karo lali janjine. Oh iya. nggih. Ki dipinangkani dadi siji wae dirangkep. Oh iya. Engko sing keri dhewe si sapa kuwi? Mbak Via. Heeh, si Gletho kuwi engko men. Ngawur. Aku nek karo kuwi ra tau rukun Mbah dasare, Mbak. Lah Ora pripun? sudi, ora sudi rukun karo kuwi. Ora rukun ora apa-apa sing penting damai. Monggo. Nah, padha wae, Mbah. Oh, Beda. Sama saja. Loh, bedane. Padha. Aming beda pengucapan kok ya. iya. Iya. Iki dasare nek karo kowe iki jan karo aku rada-rada piye. Nyong emane nek tak jawab tak jak. Mbuh tabuhan, mbuh yon-uyon kok ya mangkat iki lho. Oh, butuh kok ya. Oh lah iya. Ya, lali janjine karo podang kuning. Saka podang kuning sik, Mak ya. Oh, saka PDN KPNG. Lali janjine sik. Wong Oh, iya. lali janjine kon nganggo bawa. Monggo. Piye sidane napa? Lali janjine Lali sik. janjine. Oh, nggih. Nganggo bawa. Nggo bawa Belak. reseng. Monggo. Manem si loro jinem. Ora ngisinke kanca-kanca ki sarjana seni kabeh. Ayo men. Sing rabu ki SSN kabeh. SSN kabeh. Isi kabeh. Isi tur ya kerep ngiseni. Ayo. Iya. Tina minggu kang tak anti Sinden semene kok suarane jos kabeh. Nggih, Mbah. Lah pripun? Apik-apik. Nek jenengan ngersake niki entuk ditempel siji. Wah, milih Mbah sinten? kok iya. Monggo. Ayo engko nek ora padu karo sing omah, carane nek nempel sinden ngono ki aja dijak omah padha, mesti tak yo njenengan wis pirsa. Lah, Nek sing aku- doh ngono lho, Mbah. Aku iku nunut kok ngomah apa. Loh, lah iya.
Kowe iki bocah karo wong tuwa malah tok ajari demenan iki karepku. Wah. Apa demenan ya elek? Lah piye? Demen ki seneng lho mbok jange. Ya ning rak nek karo udu garwane iki. Nah ya demen ki seneng ya apik, seneng le sampean mayang. Oh, Aku demen karo Mas Yusuf, aku demen karo Sinden suarane ora kok demenan. Nggih, nggih. Bagus, bagus. Iya gur kowe nggokke sing elek ya. Padha wae lah ya. Ngayang Cep manglalijan jene anane pijer samaya Mbah Waloyo. Kula. Mbak Waloyo, Nyai Waloyo. Dingklike Mbak Yoga kecilikan to, Mbah? Wah, dingklik kok tengah ki bolong. lho bolong kenapa mbah Tanggo lungguh kok ganjel ki apa? Ayo tekmu dhewe kok nyalake dingklike. Wong awar, anu ngawur. Kuwi kecilikan wong tau nyinden iki takon ganti urung tak ganti. Iya. Dek neng mantuk wingi iki lingguh ngono begitu rampung munggah ki bingung goleki dingklek. padake Begitu munggah mobil kol ki rak diusung nggo mobil kol nduk. Iya. Klotrak lho iki dingklekku. Iya. Wis tak omongi nek lungguh ki aja ngawur. Pripun? Kok mang mujur Malang ini lho dadi penak nggo lungguh ki. Wingi le dadi klotrak ngono ki pekne le mapake Malang lho, Mbah. Oh ya sesuk. Sesuk kon Surabaya. Apa Surabaya? Lah ya men ora Malang. Oh iya. ya sesuk tak plester resik nek arep manggung Wah. Mulane kok betah sewengi lah terane empuke kaya ngene. Nggih. Pintar pinter golek alasan ngatur-atur angan dukur alas. aku wis ora percaya
siji loro telu papat Kotra si unyil bego kodo atur nuwun ya ya sampun pun sendikani nggih apa dinten urung sing siji isih ana nggih lagu aja dibanding-bandingke mau nek umpama iso digarap nganggo kanca-kanca iki iya ya dipinangkani ning nek gak iso ya diganti lagu liya oh iya napa lagune sing aja diganti gantene napa sapa sing ngaturke ayo gletho kowe Mbak Bia matu Mbak Bia Mbak iya ya seperti ya nino ya ijo-ijo monggo kok ijo-ijo ayo piyaile gagah jelita iya tunggule nyiwara ki selenget ngono lho iki ora sembrono men selenget kaya apa ya Nduk ya Nggih, sugeng dalu Mbah. sugeng dalu Nduk Cahayu Pripun kabare Mbah? rasa takon kabar terus kepethuk ngono kok dadak takon kabar Ning lak ya sehat to Mbah? alhamdulillah bar mondok Mondok nanti. lho mondok ora nang rumah sakit lho Lah terus. karo Mas Sulis karo Mas Juang ya mondok rong dina le mondok Mondok apa kuwi rong dina? mondok gede monggo nggih
Nggih. Nembang. Mbang. Oh nggih. Apa? Napa? Apa? Mau aja dibanding-bandingke ke mau. Oh, gantos mawon. Diganti, Nggih. heeh. Apa? Anu wonten panyuwunan kembang rawe. Mas. Alah. Kaya ora biasane. Pon nyawer lho, Mas. Sopo? Bapakku, Mas. Ora mungkin. Oh kowe karo bapakmu rasa omah kok. Ayo mulakno transfer. Nah, kowe ra di rekening kok. Duwe ya dana. Waduh, pengalaman banget. Pripun, Mbak? Lah yo nek iki karo bapakne ora sak omahnya gede banget sak omah ya. Piye maksude? Lah ki mau kowe karo bapakmu ora sak omah. Ha iki ora sak omahe gedene semono kok. Lah yo sak omah. Menda nek sak omah ya. Iya. Kembar rawe ya. Piye lek Ganti ngomong? apa? Anu pelok kowe. Lagune Didi Kempot. Lagune Didi Kempot. Apa? Kosokan watu ning kali nyemplung ning gedung ae. Kuncung-kuncung. Kucung. Heeh. Cilik aku gawe aku dolanan lempung ngono kan. Cilikanku rambutku dicuk karo kuncung. Ayo Jung. Nek apal, nek gak apal yo. Ganti meneh. Ganti meneh, Mas. Bisa meneh kowe ganti ping 3 kok. Ayo moga. Heeh. Ayo men kuwi jan ora konsisten, Mbah. Nek sinden siji iki Ya. gak iso konsisten. Wingi karo sing kae, saiki karo sing sijine nah. Iya maksude iki kuwi. Ya. Apa tembange sakarmu penting belok? Ya. Ning nyawer lho. Iya iya. Jaluk ki ya paling ora ki ya eneng kuwine. Arep kok kanca dhewe ki. Oh, kudu meh kanca kok njaluk gratis ki piye, Mbah? Wah, nek kuwi jenenge ketegelen kowe ngono karo. Nek karo wong liya ra wis ana rega standar. Lah iya ngono kuwi. Gandeng karo kanca nek misale umume ki 350 100 wae ya karo kanca kok. Karo kanca. Oh, biasane nyelawe ya, Mas ya. Tak baleni sampean ngendika kok biasane 350 umume iki ngopo ya? Lah, dhek iki dhek kan ya nyampur sari, Aku Mbak. lho dodolan barang, Mbah. Oh, 350. Heeh. Nyampur sari, ya Mbak. Tak nyelengi aku main entuk 350. Gek terus arek ngapa, Mbah nek wis nglumpuk 350? Nanggap campur sari jarine kowe iki tukang ngampur. Lah kuwi gur aku tok nek 350 ki. Ya malah apik kowe tok nembangane nang sing urus. Ngendi-ngendi ki campur saya sak rombongan. Wah, pisan kowe ora siji wis cukup aku campur sari. Kuwi wis campur bawur nek wong akeh. kuwi wis include apa-apa kok ming dhewe. Ya, lagune sing ndi? Nggih, nika wae enten nyuwun Gerajakan Banyuwangi. Ya. Iya. Neng Yombo kuwi mau sidane transfer apa kepiye, Mas? Iki lho, Tenan ora? iki lho 100. Kae lho 100. Beda ta iki? Padha ta iki? Padha. Oh, nggih, matur nuwun. Nembang sik kok wis arep dijaluk. Mas. Wong ki nek kulinane mburok. Ha iya. Apa kuwi? Lambemu. Ya. Gerajakan Banyuwangi. Iting-itinge Mas dicepake, Mas. Gerajakan Banyu Bening. Monggo. Heeh. Nek iso aja banter-banter, Mas, mesake Mbah Waloyo. Lah ora ngopo-ngopo kok aku. Sing nembangi kowe apa Mbah Waloyo? Nek Mbah Waloyo lah yo joget. Ora kudu lah gur 100. Kudu. Kowe gur 100 ki kowe tok. Alah kok lah yo njaluk selawe to, Mbah. Wah ora, paling ora ya 30 kok selawe. Ya wis 30 ning melu. Padha wae. Oh, malah nyang-nyangan kuwi kon melu. Gerajakan Banyuwangi. Monggo. Iya. Monggo, kanca-kanca. Raino
Buanter bar iki. Ya. Apa, Mbah? Ora piye-piye. Sidone piye iki? Ora sida. Kaya iki Ora sida. Kae ditampani. Nggih. Matur nuwun. Wong urung ana wong ngelungke kok ditampani. Tiwas aku wis rono rene iki mau. Ora sah nembang. Iki kurangane sing dek tanggal 6 malam 7 kae. Oh, nggih. Kok masaku kaya kurang terus to iki?
Oh, untukmu mathok rega ya keduwuren kok ya. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun. Kaya wedhus dingon nganggo Matur patrokan. nuwun. Iya, padha-padha nduk. Mbah. Iya. Sik. Saka kono bali rono karo dikendangi. Dikendangi apa? Kendangi lenong. Wah. Satu sih sak remuke kowe iki. Ayo. Ayo dikendangi. Ayo Mas. Kendangi, Mas. Kendangi Mas. Wis sak-sake. Linggo dikendangi. Iya. Le lungguh kowe benak-benake nganti saking rapas. Nggih, bocahke Nggih. menawa sampun sendikani. Wis setengah siji Mbah, munan Mbah. Iya. Oh, ngeten. Terus pripun iki? Diteruske lakone engko ndak ora candak. Oh iya. Nggih. Kula Ya. tak pamit mandhap mangke wonten ngarsanipun Bapak Ibu warga ing Gading setunggal kali 3 sekawan. Matur sembah nuwun nggih matur sembah nuwun derek ndedonga mugi-mugi ambal waras ingkang kaping 113 Gading tansah pinaringan pinunjul kalih sing sambi kala sedaya sehat, sukses, rezekinipun lancar. Amin. Amin. Sedang mentah rasane ora lagi sekarang berpisah, kapan-kapan kita berjumpa lagi. Amin. Matur nuwun Pak Sunanto kalian Pak Panitia, Pak Suboto sebagai Pak Dukuh, Pak Lurah. Matur sembah nuwun. Mugi kalih sing sambi kala sepiru beda. Matur sembah nuwun. Monggo. Nggih. Kirim Fatihah, Nduk. Ya. Khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Kisana Nugroho wa ilaruhi Para Dalang Saknuswantara Al-Fatihah. Amin ya tadirake. Tansah marpamoring sukma sinok swayana yang asep sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liap layaping aluyup pindha pecating sumpena sumusuping rasa jati ong ayo kae Sinuwun Ndarawati wis kepareng tata-tata arep tindak ning kesatrian Tanjung Anom Ya. Ditunggu dijaga kahanan Taman Keputren, Mak. ya